Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ridha Ilahi ta'ala wa li tafil balaya wa li musannif hadzal kitab wa li jami'i asatidina ustadina lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Babul waqari wasakinati. Bab tentang sikap tenang, as-sakinah, sikap tenang. Wal waqor, dan perlahan-lahan. Ini perintah Allah dan Rasul, kita niki naik berbicara, berbuat, bersikap niku tenang, ojo ke susu, ojo grusa grusu, nggih, ojo ke susu, ojo grusa grusu. Niki. Dawi Allah Ta'ala, qala Allah Ta'ala wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Niki sering saya baca ayat ini. Dan hambanya Ar-Rahman, hambanya Allah, itu cirinya alladzina yamshuna 'alal ardi hauna, yakni orang-orang yang berjalan di atas permukaan bumi haunan, dalam keadaan sederhana. Ini maknanya luas. Berjalan di atas permukaan bumi haunan, tidak sombong. Jadi kita diperintahkan oleh Allah, merupakan identitasnya hambanya Allah, dia berjalan di atas permukaan bumi dalam keadaan sederhana, tidak sombong. Hauna juga bisa diartikan tidak grusa-grusu, ora grusa-grusu. Itu bisa diartikan lagi, hauna itu rendah hati. Rendah hati, ora grusa-grusu, gak sombong. Enten melih sing menafsirkan hauna itu artinya sopan. Sopan, gak grusa-grusu, gak sombong, sederhana. Ini makna dari hauna. Makanya kita ini di dalam Berbuat napa mawon niki kuncine niki nggih. Walaupun kita ini misalkan terpepet, mungkin Pak Solihun dipepet deadline saling ngono, iku pun tetep tenang. Utawa kadang awake dhewe niku berhadapan dengan kondisi darurat. Nah, niku mau dipepet deadline. Misalnya awake dhewe keluargane ning rumah sakit, wis kabeh obat entek, wis dicoba kabeh, dokter wis nyerah. Walaupun posisi macam gini ya tetep tenang. Niki kunci mun niku tenang. Demikian juga kadang wong niku grusa-grusu niku, nek wong niku suweneng, Pak. Niki kepepet. Hati-hati, suweneng niku kadang-kadang menyebabkan tindakan kita itu menjadi tidak terkontrol. Mulane niki, Pak, penting ini mengontrol diri. Suweneng ya jangan lupa diri, susah ya ojo lupa diri. Niki kunci, Pak, Masya Allah. Tapi, Pak, walaupun mboten kesusu, tapi ya aja lembeng. Aja lembeng iki wonten. Hati-hati ngeten iki. Riyen zaman Sayyidina Umar ngene, Ibnu Katsir pun terangaken, Pak. Enten wong lanang niku mlakune niku alon-alon, nglemer. Nek wong tandang gawe niku nglemer. Ini hati-hati, Pak, nggih, nek tandang gawe aja kulino nglemer. Ndang cakcek-cakcek ngono, aja igang iging ya, aja igang iging. Enek arek niku nglemer, mlaku nglemer, sembarang lemer. Akhirnya kalau Sayyidina Umar digolekne anu, Pak, samblek, Pak. Langsung kon iki lara piye to? Mboten, Sayyidina Umar. Mlaku sing tegas. Mlaku sing tegas. Dikon sing tegas. Mulane awake dhewe nggih ngoten, Pak. Nanti anak nggih perlu kadang-kadang disamblek kan. Cek ora lembeng, cek ora lembek. Mentale niku aja lembek. Ora grusa-grusu ya uga lembek. Kadang ketenangan ini kebacut. Makanya nggih rapi kebacut ke terlalu tenang. Kabeh wong gupuh goleki dheke. Oh, teko lho, klunuk, klunuk, klunuk. Ya Allah, hati-hati ngeten iki. Masya Allah. Masya Allah. Nah, ini nah tenggene ayat niki yamsuna itu berjalan kaki sebetulnya. Kalau kamu berjalan kaki jangan kesusu, jangan gerusa-gerusu, jangan sombong, sederhana saja. Yamsun itu kalau diartikan begitu. Tapi kalau diartikan secara luas ya jalan hidup, gaya hidup. Jadi dalam setiap aspek kehidupan kita, nggak hanya nalikane pas mlaku. Niki kita gaya hidupnya sederhana. Gaya hidupnya niki termasuk sembarang, Pak, niki. Ojo kagetan. Kagetan. Kula seneng maca anu niku nggih, pesepak bola. Sing sederhana ini siapa jenenge, Pak? Orangnya luar biasa. Siapa? Ah, Manin ya. Manin. Dari mana, Pak, Manin itu? Sinegal ya. Dari Sinegal. Pemainnya MU ya. MU apa anu? Arsenal ya. Oh, penggemar ya kudu hafal. Aku gak tahu ndelok tapi ya roh nek berita. Termasuk yang sederhana lagi siapa? Muhammad Salah. Ya, dari Mesir ya. Itu Pak. Padahal dia di sekelilingnya itu luar biasa, Pak. Bintang-bintang bola yang lain itu gaya hidupnya kayak ngono. Tapi dia tetap dengan gaya hidup yang sederhana. Itulah, Pak, yang kita contoh. Duitnya tinggi apa, Pak? Masya Allah, tinggi bangun masjid. Duitnya tinggi bangun sekolah, nyantuni anak yatim, fakir miskin. Wes. Nah, amal wis ora atek ngitung. Itu contoh, Pak. Bukan untuk melengkapi gaya hidup. Makanya, Pak, niki, Pak. Apa meneh kadang-kadang ini, Pak. Gawat, Pak, gawat. Jadi apa meneh kalau apa jenenge, Pak? OKB ya. Apa crazy apa wingi? Rich ya. Ya, akhirnya kan cekel. Makane ta ora nek enek ngono-ngono kuwi gak usah gawok nggih, gak usah gumun. Nggih. Lempung kabeh niku. Nggih. Dhuwit niku karo wedi niku padha nggih. Dhuwit emas niku karo wedi niku padha. Gak usah gumun, dianggepe wedi ngoten nggih. Soale napa? Nak mati lho ora digawa. Masih wong duwe dhuwit triliunan. Ana mati dipendem duwite. Oh, ya eman-eman duwite dipendem mati. Rene wong nggon. Lane ora usah kagetan, rasah gumunan. Iku ngoten. Gaya hidup sederhana. Insyaallah. Nah, menteri ini kula terkesan kali Menteri Basuki. HP ini HP Nokia jadul sing cilik niku. Gak duwe WA. Ya duwe WA sekretaris sing duwe. Tapi dari gayanya seperti itu, Pak, itu bisa menjadi contoh bagi kita. Ya. Itulah. Dan kita jangan buta, Pak. Kadang-kadang begitu wong niku kadung nggak seneng, buta dengan kebaikannya. Pak Jokowi sederhana orangnya. Ojo benci terus akhirnya kebaikannya dikubur habis-habisan. Ojo rek, kabeh itu orang seburuk apapun pasti ada kebaikan. Dan lihatlah kebaikan itu. Kebaikan. Orangnya sederhana Pak Jokowi. Termasuk istrinya. Sederhana. Itulah gaya hidup yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Sayyidina Umar mboten sederhana meneh, Pak. Gaya hidupnya minimum. Wong dadi khalifahe klambine tambalan rolas pisan tambali, gak tanggung-tanggung rolas. Salah sijine ditambal kali kulit niku Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nah, sedekah nggih, nyembelih unta ngoten nggih. Sayyidina Umar sing didahar sing tetel-tetelan niku. Jadi tetel-tetelan sing akeh gaji niku sing daging-daging enak-enak disedekahne kabeh. Sing nggawe awake dhewe niku sing tetel-tetelan niku sing didahar Sayyidina Umar. Ate mari ngoten Sayyidina Umar niku napa ngunjuk anu napa cokak untuk menetralisir lemak demi ngono, demi rakyatnya. Nah, ini Pak, gaya hidup seperti ini, Pak, yang perlu kita sosialisasikan. Kadang-kadang lagi duwe jabatan titik ngono wis juaim jaim, lagi duwe duit titik ngono mlakune wis siji, Pak. Mlakune lho wis siji, kaya gak tedas tapak palu ning panding. Bon, ojo ngoten niku, Bapak, nggih. Sederhana biasa mawon. Ingatlah bahwa harta itu, Allah Akbar, tidak ada harganya di sisi Allah. Ini, Pak, ini Quran bolak-balik dipesan kali Gusti Allah. Wala napa? Tamuddanna ainaika ila ma matta'nahum. Napa? Janganlah engkau panjangkan mata kamu ya, untuk melihat kemewahan dunia. Jangan. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Tidak adalah kesenangan dunia ini kecuali kesenangan yang menipu. Pun to, donya niki bujuk-bujuk tenan, Pak, temen. Bujuk-bujuk. Ya kula ngomong bolak-balik niki lho, donya niku bujuk. Kula dhewe ya kebujuk bolak-balik. Makanya kula baleni teng jenengan, cek kula niku ora kebujuk. Masya wis seru lho. Bujuk, bujuk. Ora enek sing gak bujuk donya niku. Duwe akeh bujuk. Jabatan tinggi bujuk pun. Kabeh niku bujuki. Dikira di situ ada kesuksesan, dikira di situ itu ada kebahagiaan, tibake ora enek kebahagiaan di dalam itu semua. Kebahagiaan itu hanya di dalam mentaati Allah dan Rasulnya. Pun. Insyaallah. Pun niku wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Niki, Pak, yang berikutnya, apabila orang-orang bodoh mencaci kamu, maka doakanlah selamat. Niki, Pak, nek wong ngilok-ngilokne sampean, doakanlah kebaikan. Niki, Pak, dalam kondisi sulit tidak reaktif, tetap pada kondisi tenang. Dilokne wong lho, Pak. Ora gampang kobong. Makanya, Pak, ojo sumbu pendek, Pak. Ini sumbu pendek, Pak. Begitu dilokne langsung, Pak, darahnya tekan nggone ubun-ubun, Pak. Bahkan rambutnya iso jeprak ini. Ojo ngoten, Pak. Tapi ini nyun sewu, Pak, nggih. Memang kemampuan seseorang secara psikologis, Pak, untuk mengendalikan emosi itu enggak sama. Nggih, niku rezeki nggih Gusti Allah ngoten niku. Mulane awake dhewe nek duwe anak kok iki sing arek iki kok tenang, iki kok ngamukan ngono. Apa jare lek gawe biyen iki. Jadi kan aja nyalahne sapa-sapa, salahno sampean dhewe. Mesti tenono iki biyen lek gawe pas piye lah iku akhire dadine ngono kuwi. Makane salahno awakmu dhewe kan ngoten ta. Masyaallah. Dan itu memang rezeki yang sudah diberikan oleh Allah. Tetapi dengan ayat ini, dengan hadis nanti di dalam pembahasan hadis, setidaknya orang-orang yang memiliki karakter bawaan itu sulit untuk mengendalikan diri, berusahalah, berusahalah. Orang lain pun termasuk kita mungkin kalau punya anak, nanti cobalah memaklumi keadaan dari anak-anak kita. Tetangga juga begitu. Cobalah memaklumi keadaan tetangga kita karena tingkat ketahanan psikologis seseorang itu dari Allah Subhanahu wa Taala diberikan berbeda-beda, karek rezeki ini mah. Termasuk kepekaan sosial. Kepekaan sosial niku beda-beda orang niku. Termasuk niki niku kita memang harus peka terhadap apa lingkungan kita begitu. Jadi kalau ada orang mencaci maki, وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Biasanya orang yang mencaci maki ini adalah orang yang mengkritik, Pak. Gaya hidup yang sederhana niku dicaci maki. Kadang-kadang dicaci maki. Kadang-kadang gaya hidup sederhana loh, langsung, Pak. Oh, iku mergo pencitraan. Kita sangka buruknya begitu. Makanya jangan sangka buruk, Pak. Oh, itu memang ngono, ngono. Tetapi kalau kita memang berada di posisi itu, jangan sekali-kali kita buat pencitraan. Memang betul-betul kita rubah karakter kita menjadi karakter yang sederhana. Umpomo kita ini sudah berbuat yang terbaik, tidak grusa-grusu, kok isih ono wong sing ngilok-ngilokne, maka doakan selamat. قالوا سلاما. Niku doakan selamat. Iki penting, Pak. Nah, enten wong niki tenggene hadis diterang nih, Pak. Dipun terangaken enten tiyang niku diilok-ilokne kalih wong di depan Nabi. Diilok-ilokne di depan Nabi. Begitu ilo-ilone ngoten, Pak. Didoakan dengan keselamatan. Tiba, Pak, malaikat itu menjawab. Tidak, jawabnya malaikat, tidak. Kamu tidak berhak atas keselamatan itu. Yang berhak atas keselamatan adalah kamu yang mendoakan. Niku ngoten, Pak. Malaikat jawab niku diriwayatkan nggih, hadis terangaken ngoten, Pak. Mulane nek enek wong dicaci maki orang terus didoakan kebaikan, malaikat itu ngamini, mboten ngamini ya muga-muga apik. Ngamini malaikat iki jarine ora, wong iku sing ngilok-ngilokne awakmu kuwi gak berhak mendapatkan keselamatan. Yang berhak mendapatkan keselamatan kamu sendiri. Masya Allah. Duh, Pak, nak doakan kebaikan bali ning nggone awake dhewe. Makane ojo pisan-pisan gempang emosi. Masuk diilok-ilok-ilok-ilok wong niku nggih didoakan kebaikan. Sampai nak diilokne bojo sampean ya apa, Pak? Doakan kebaikan. Oh, tenang. Nggih, ancen paling repot niku. Paling repot niku. Kepada anak, kepada istri itu justru lebih tidak boleh emosian. Iku bolak-balik salah ya. Tak kandhani. Iki jane menungso apa dudu? Bolak-balik dibaleni neh salah. Ya tenan. Lah niku lah, Pak, mulane tiyang estri niku Kanjeng Nabi ndawuhne seperti tulang rusuk. Tulang rusuk niku mboten enten sing kenceng, Pak. Nak kenceng tambah gak iso nglindungi sampean, Pak. Nak kenceng tambah nyongot niku. Makanya tulang rusuk niku menggok, ya ngoten niku. Sampean kenceng nenen kok lak menggok neh. Jenenge tulang rusuk. Makane kewajibane wong lanang ngencengno sing bengkong seumur hidup. Selamatlah bagi para laki-laki. Wong tugasnya jenengan bagian kenceng no. Sembarang sampean kenceng no. Nggih, ngoten nggih. Karena napa? Jadi tenggene Quran Gusti Allah dawuhne إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم. Niku ngoten. وإن تعفوا وتصفحوا. Wa taghfiru innallaha ghafurur rahim. Ayatnya ngoten ya, Pak. Jadi ayatnya begitu. Sesungguhnya sebagian dari istri dan anak-anak kamu, istri-istri dan anak-anak kamu. Kalimatnya ngoten, Pak, uga situ, Pak. Istri-istri dan anak-anak kamu ngoten nggih. Menjadi musuh bagi kamu sebagian nggih. Tapi akeh-akeh. Hati-hatilah, kata Allah begitu. Tetapi jika kamu memaafkan, jika kamu lapang dada, gak ngamuk kepada anak istri kamu, dan memohonkan ampun kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ayat ini turun, Pak, berkenaan dengan sahabat. Sahabat niku riyen sebagian hijrah teng Madinah. Enten sebagian sahabat niku digembosi bojone gak oleh hijrah. Mulane wong wedok niki ket biyen iki tukang gembos, Pak. Niki biyen. Apa meneh kaitane arep sedekah, nggih. Arep berbuat baik, arep menapa niku lho, niku sing bagian gembos-gembos niku wong wedok ya. Arep sedekah ngono langsung. Iku lho, Pak, anake wayahe ragat iki. Iki yo klambine bocah-bocah ki ya wis rada elek. Ngoten perlu tuku neh ngono. Padahal klambine ya sak kerenjang pisan. Niku digembosi biasane ngoten niku. Nggih niku tiyang setri ngoten niku. Ya. Makanya itu ketika mau hijrah digembosi. Akhirnya gak sido budal. Mulane, Pak, niki ket biyen, Pak. Apa meneh kanca-kanca dakwah, Pak. Arep keluar 3 hari digembosi ya. Niku ket biyen. Arep 40 hari apa meneh, wah, gembose tambah banter. 4 bulan, oh, tambah banter nek gembosane. Niku ket biyen ngoten niku. Betul, Pak. Begitu sahabat-sahabat yang lain itu sudah hijrah, ternyata di Madinah mendapatkan kebaikan yang jauh lebih banyak daripada posisi di Mekah. Akhirnya pengen, Pak, ngamuk sahabat niku, ngamuk iki gara-gara bojoku nggembosi, diamuk arepan, Pak. Begitu arep diamuk, turunlah ayat ini tadi. Jika kamu memaafkan, jika kamu berlapang dada gak ngamuk, jika kamu mohonkan ampun kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Mun kaya ngono, Pak, ora oleh diamuk bojone dhewe. Mulane wong lanang, Pak, hati-hati nggih, aja gampang ngamukan. Sing sabar karo ibu-ibu nggih, ditelateni mawon, tenan mun, telaten mawon nggih. Nggih. Mati-mati, nek awake dhewe mati ya bojone dhewe mati. Ora enek wong urip selawase lah, ngoten ta. Ngoten, telateni mawon. Ngono ki maring rejekeni tambahan nggih sing masyaallah. Pun niku wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Doakan kebaikan termasuk kepada anak istri kita, walaupun istri kita, anak kita mencaci maki kita, doakan kebaikan niku. Pokoknya anak wong lanang salah ngoten, Pak. Wong lanang salah ngoten jok kaget, Pak, niku. Wah. Dalile akeh, Pak, ruwitil ya to. Kandhani kok wingi tak kandhani sampean niku batek kae ngono. Rasakno ini. Enten kalimat-kalimat ngoten niku. Mulane wong lanang tenang, tenang. Nggih. Ojo emosi. Doakan kebaikan. Ngoten nggih. Masyaallah. Dan kita kalau digembosi istri ojo gembos, tetap tegar, tetap semangat niku ngoten. Ngomongnya pena, Pak. Ngomongnya pena, lakoni sing angel. Atek rusuk ya, gak kena ditekuk ya wis. Pun. Lanjut hadis ini dalam segala hal nanti, Pak, di belakang. Jadi kita tidak boleh tergesa-gesa, gerusa-gerusu dan lain sebagainya, dalam keadaan senang maupun susah, dalam keadaan sedih maupun gembira, dalam keadaan sehat maupun sakit. Termasuk untuk perkara apapun, termasuk perkara ibadah. Nanti di belakang perkara ibadah pun ojo gerusa-gerusu. Nggih, niku. Berikutnya, wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mustajmi'an qattun dhahikan hatta tura minhu lahawatuhu innama kana yatabassamu, muttafaqun alaih. Niki, Pak. Dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, kata Sayyidatina Aisyah, aku tidak melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tertawa sehingga kelihatan cetak ini, kelihatan nopo niki, Pak? Endel-endel. Nak nggon aku ning Jawa tentil, nah ning kene ngarani endel-endel. Gini iki lho, apa niku, daging sing ning kene telak nggih, telak di belakang lidah itu, Pak. Kanjeng Nabi niku mboten pernah guyu sampai ngakak-ngakak sampai ketok tentele. Innama kana yatabassamu, sesungguhnya dulu Rasulullah itu tertawanya adalah tersenyum. Lah niki, Pak, seneng ya aja lepas kendali, susah ya aja lepas kendali. Kita sering kali gitu, Pak. Lah susah lepas kendali, seneng ya tambah blong, rime blong. Apa meneh karo bolo-bolo kanca dhewe bae nak guyu sampai ngakak-ngakak, ya Allah, koyok lali mati mau. Gitu. Makanya hati-hati, tertawa itu sehat nih, hati-hati kalimat niku, Pak. Tertawa itu mengeraskan hati. Banyak tertawa ya. Tersenyum, boleh tersenyum. Tersenyum. Iku ngoten. Tapi jangan tertawa terbahak-bahak. Kendalikan diri kita. Walaupun seweneng, walaupun kendalikan diri kita, jangan lepas kendali kan. Masya Allah. Makanya Nabi itu tersenyum. Bahkan tabassamuka biwajhi akhika shodaqatun, tersenyummu pada saudaramu adalah sedekah. Niki bab an-nadbu ila ityani sholati wal ilmi wa nahwuhuma min ibadati bisakinati wal waqar. Jadi dianjurkan ketika mendatangi sholat, mendatangi majelis ilmu dan lain sebagainya dari berbagai macam ibadah itu dengan sikap tenang dan tidak gerusa-gerusu. Loh, dalam ibadah juga begitu. Sikap kita adalah tenang. Okay. Dawe wa qala ta'ala wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Barang siapa yang mengagungkan syiar-syiarnya Allah, sesungguhnya itu adalah ekspresi dari hati yang bertakwa kepada Allah. Orang yang mengagungkan syiar-syiarnya Allah itu merupakan ekspresi dari sikap takwa kepada Allah. Niki ngoten. Niki ayat niki, Pak, terkenaan dengan kurban sebetulnya. Mengagungkan syiarnya Allah. Artinya nopo? Niki nae kurban niku bukti kita mengagungkan syiar-syiarnya Allah. Niki nak kurban niku kewane dipilih nih sing apik, diopeni sing apik. Bahkan sunah niku jane, Pak, nak kurban niku, Pak, kewane niku diopeni dhewe dhisik, Pak. Diopeni dhisik, dilemokne, nek perlu di napa niku didusi sing resik ngoten. Niku tanda mengagungkan syiar Allah. Gak kesusu, Pak. Awake dhewe iki modele kesusu, senengane soalnya kesusu. Kesusu. Makanya sing apik ngoten. Nak kesusu niku nggih ngoten niku, nggih. Sesuk korban bengi lagi dituku. Gopoh to? Nobyak-nobyak golek tekan ngendi-ngendi to. Nak atasnya penak, ngomong pesen Pak Hadi, beres. Oh, gak gerusa-gerusu, Pak. Kalau kita ini terlalu mepet, pasti gerusa-gerusu. Makanya niki termasuk mengagungkan syiarnya Allah itu jauh hari, Pak. Ketika kita mau melakukan kebaikan itu dipersiapkan, well plan, direncanakan. Makanya Pak, niki termasuk sikap gerusa-gerusu tadi dipicu karena deadline. Kenapa deadline? Biasanya sering menunda pekerjaan. Engko ae niki. Tapi biasanya memang aneh, Om. The power of kepepet. Nah, kepepet lagi ilmune metu. Biasanya ngoten niku. Lah itu kenapa? Lah karena memang kebiasaan kita mulai biyen niki ngeten iki, orang yang berpunya prinsip macam gini biasanya wong ngeten iki wong sing sering nunda-nunda pekerjaan. Akhirnya begitu wis arep entek waktune lagi jempalik kono jempalik kene, akhirnya overtime. Niki nggih ngeten, ketika kita mau berkorban, Pak, sebetulnya, Pak, makanya nak teng mriki wingi enten model napa niku nabung. Itu bagus. Lagi nabung mawon wis oleh ganjaran niku, Pak. Ganjaran sedekah. Makanya nak setahun ya mendino wis oleh ganjaran nih untuk persiapan kurban. Maka itu termasuk mengagungkan syiarnya Allah. Artinya di dalam kita ini beramal kebaikan itu sudah direncanakan jauh hari dan tidak tergesa-gesa, bahkan disiapkan sesempurna mungkin, kualitasnya sebaik mungkin. Niku ngoten. Termasuk mengagungkan syiar Allah melih niku, Pak, nggih. Niku nak arep salat niku ora kok arep komat lagi teko. Mestine disiapno dawa, Pak. Awake dhewe biasane ngoten, ngenteni adzan sik ya. Urung adzan ya urung ya, tenang sik, rokokan sik. Ah ngoten, urung adzan kok. Bareng urung adzan, begitu wis adzan, komat urung? Durung. Oh ya sing sik, urung komat kok ngono. Lah niku, kalau kita ini betul-betul mengagungkan syiarnya Allah, itu betul-betul disiapkan. Bahkan sadurunge masuk waktu sholat wis wudu. Wudu sudah bersuci dan sebagainya. Sebelum azan sudah berangkat. Kok azan itu sudah di dalam masjid, itu tanda mengagungkan syiarnya Allah. Di dalam urusan kebaikan itu well prepared, jadi disiapkan secara bagus. Praktek teori ini dani-dani sing ngomong dhewe. Makane kula wis beres apa eneke mawon. Iki dalam rangka ngomongi awak kula soalé nggih. Nek ora ngaji lho aku ora ngelikne wong, ya ora ngelikne awakku dhewe. Ya Allah, lah pripun ya, kula dhewe ya ngeluh. Sering kali mulih niku wis mepet katene maghrib lagi. Masya Allah, akhirnya melayu kono jempalik kene. Tekan kene menggeh ngono takbir Allahu Akbar iki ora kusuk, ya ono menggeh-menggeh kuwi. Lah niku, Pak, mengagungkan syiar Allah. Dengan cara dipersiapkan semua amal, Pak, semua amal kebaikan apapun, nggih salat, nggih poso, termasuk poso, Pak, itu disiapkan, Pak. Kita wae dhewe, nyuwun sewu, cara mensiapkan apa? Biasakan kita poso sunnah. Nak wis latihan, Pak, Senin Kemis, paling enggak Senin Kemis latihan. Begitu Ramadan, Pak, gak kacau. Enten lho wong blas gak tau poso, begitu arep Ramadan iku lho wis koyo wong kalah perang niku, Pak. Wedi nak keluwen piye, ngoten niku wis wedi. Wah. Masya Allah. Lah niku, Pak, kenapa? Karena tidak dipersiapkan. Kabeh niku nak dipersiapkan lho, Pak. Nikmat. Nikmat. Itu kalau siapkan, well prepared, nikmat. Takok karo manten anyar dek wingi, nak ana persiapan panjang lah nikmat. Tapi nak gak ada persiapan, wis gak karo-karuan pun. Makanya jadi anak ya gak karo-karuan pisan. So, apa wong kok kesusu wae. Wong biyen nek gawe ya kesusu. Jadi ngoten lah. Dan itulah sebetulnya, Pak, termasuk ekspresi atau ketakwaan seseorang itu dari mana dia mempersiapkan kebaikan itu sejak awal-awal, sejak dini. Itu tandanya orang yang bertakwa. Lanjut. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu, niki hadise. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu yaqulu idza uqimatis sholatu fala ta'tuha wa antum tas'aun wa tuha wa antum tamshun wa alaikum as-sakinah fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu, muttafaqun alaih. Niki Nabi memberi contoh, bukan beri contoh, menyampaikan. Dari Abu Hurairah radhiyallahu berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, jika ditegakkan sholat, artinya sholat itu sudah jamaah, sudah mulai, maka janganlah kamu mendatanginya dalam keadaan berlari-lari. Nah, walaupun wis komat, nak teko ojo gopuh, ojo mlayu mlayu, menggeh-menggeh niku wau. Niku gak oleh sih. Gawe Kanjeng Nabi. Wa tuha wa antum tamshun, datangilah sedangkan kamu dalam keadaan berjalan biasa. Maka nanti alladzina yamshuna alal, yamshun itu jalan biasa, yas'a itu jalan dengan tergopoh-gopoh. Nah, ini ngoten. Mulane niku wau alladzina yamshuna alal ardi hauna tadi, makanya sebagian mufasir menyampaikan ojo kesusu. Dan ini kita kalau mendatangi sholat berjamaah walaupun telat ojo kesusu mlakune, tenang mawon mlakune, tenang. Fama adraktum fasallu, apa yang kamu dapati dari rokaat, sholatlah. Wa ma fatakum fa'atimmu, apa yang tertinggal nanti disempurnakan setelah imam salam, muttafaqun alaih. Makanya yang paling baik ekspresi ketakwaan adalah kebaikan itu disiapkan di awal. Disiapkan di awal. Lah, kalau kok kita ada sesuatu yang menyebabkan kita nggak punya persiapan awal, kok sampai telat, ya jangan terburu-buru. Sing iso dicekel ya sudah, itu yang kita pegang. Itu ngoten. Termasuk kita di dalam pekerjaan apapun begitu. Ojo telat, begitu telat tambah ra teko. Ojo ngoten. Jadi kalau kita ini nggak mendapatkan semuanya, ya kita berusaha mendapatkan seberapa kita bisa dapatkan. Niku ngoten. Napa mawon ngoten. Nggih. Ya wis telat ya, gak usah. Ojo ngoten ya. Sak oleh. Dan nanti kekurangannya bisa disempurnakan. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma annahu tafa'a ma Nabi sallallahu alaihi wasallam yauma Arafah fa sami'a Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'u zajran syadidan wa darban wa sautan lil ibili fa asyara bi sautihi ilaihim wa qala ayuhan nas alaikum bis sakinah fa innal birra laisa bil idha. Nggih. Niki dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, sesungguhnya annahu dafa'a man Nabi sallallahu alaihi wasallam yauma Arafah fa sami'a Nabi sallallahu alaihi wasallam bara'ahu zajran syadidan wa darban wa sautan lil ibil. Jadi pada hari Arafah Nabi itu mendengar di belakang beliau itu ada orang yang tergesa-gesa ya, memacu ontanya, ontanya wa dorban wa sotan lil ibil. Jadi mengomando ontanya kondang cepet niku wau wis disampluki karo dibengoki ontane. Maka Nabi SAW memberikan isyarat dengan kepadanya untuk diam. Kemudian Nabi bersabda, wahai manusia, alaikum, wajib bagi kalian adalah as-sakinah, tenang. Niki Nabi ngoten Pak, enten wong gopoh ning mburine. Ayo ayo cepet geso geso atik karo bengok-bengok karo nyampluki ontane. Maka Nabi langsung memberikan isyarat dengan cemetinya untuk diam. Kemudian Nabi SAW bersabda, wahai manusia, wajib bagi kalian tenang. Nggih, masih kesusu, masih apa niku kita tenang. Wa innal birra laisa bil idha'ah, karena sesungguhnya kebaikan itu tidak bisa atau tidak dilakukan dengan tergesa-gesa. Dan ini Pak, perkara kebaikan ojo ke susu, tenang, tenang Pak. Masya Allah, ini memang luar biasa Pak, pelajaran kita di dalam segala hal itu berusahalah untuk tenang. Itu adalah kunci keberhasilan di dalam segala urusan. Nggih, enten problem napa mawon mboten usah kesusu, mboten usah pupuh, dengan kepala dingin. Ojo reaktif, ojo sumbu pendek, ojo ngamukan, sabar. Ngoten nggih. Tapi yo ojo lembek, ojo nglemer. Nggih. Kadang-kadang kebacut. Ngoten nggih. Wonten bener saking Gusti Allah, salah saking kula. Terus nang ta? Wis karek nglakoni. Kita tutup dengan doa majelis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.